nirase tino losno sukeng tias ma nges tu mring pa tu ko mangayon ayon asmo thank you.
mlebu warni tak ajar bawa. Tinding nem Mas. Aduh sayang. Hai ngono ta. Hai. Jebule mlenjani. Terus namura maton. Dadi wong lanang diblenjani tresnane ramaton lho. Eman eman wong ayu rupane. Eman eman wong. Lakon ra entuk lawang terane. Mari klaweri kon meneng gah ya. Ucape tan den antepi. Aku tansah angen teni. Kapan yen ketemu? Wontenipun Ibu Warni MPD saking Wonogiri, kangge. Okay.